ki awak pegel bule wale-wane siranang. Ini sira beli buru apa? Beli. Entah sebagai undangan. Oh. Sebab nyongke arep dadi penganten lah. Alhamdulillah. Arep kawinan. Oh. Wis pengen rumah tangga. Alhamdulillah. Mulane ki telung dina maning kita ki arep kejejer pasang. Tinggal si beli beja-beja reyang. Dina ki meter-meter kita ki bagi undangan ki. Oh, Ning Gunung Sari suka lele. Iya dengan. orang aneh banget biasanya bakal bapaknya Indah ki paling beli ki papat upaya ketan. Biki. Wis papat pokoknya. Aduh. Nah, hari awak lagi enak tuh ya. Iya. Iya dongol tadi duit. Lagi tadi di kaki. Ke sekalian kita ki arep tuku tontonan. Oh, luru. Luru tontonan meter-meter. Iya. Kita ki arep tekaning bule. Kenapa mau nunggu? Ini bule kan anak sinden. Oh, iya. Idi ari mimi Berokan sih. berokan kanggo nyaplok sirang. Kok Mama Indah mana iki? Kuluk. Jadi belaknya ning sumur pisan ya am. Melang ning sungur bae. Pokat sungur ditambah mengjero. Kok alhamdulillah. Sing sapa? Bunda Nadine. Alhamdulillah Bunda Nadine teka. Subhanallah. Mama Edita yang dianggap yang kita mati kayak. Tobat Mama Edita. Iya. Mama Nadine, Mama Edita pada. Bismillah. La ilaha illallah Muhammad. Kesuwun Mama Edita. Abot Mama Edita. Grandulian. Ya. Timong ah kita mapanta. Ay, senang mambong wadon. Mong iku ga aku kun petolik ah. Bocah ki. Kesirian deke kita apa? Gigin mapanta. Tira ada ketujanannya kuentak iyan. Yakuan. Wah, ya rombongannya. Ya, Iya. Ya wis Kang segelas be ya. sekolah. Aja bangor. Hampir pede. Aja macam-macam sereki wong wadon on bocah ki. Petalit kan nak Oh, berkalit dah gak bosakan. Wong edan. Sing sapa kan Bapaknya Dita. Bapaknya Dita. Bapaknya Dita, Karo Bunda Mine Nadine. Nadine. Kini sing duit mau kasih. Mamai Indah. Mamai Indah. Iya. Sing duit gaplok-gaplok naka. Gaplok-gaplok nang sumur ka dadi nepeng sekaya konon. Mamai Indah kesuwun, Bapaknya Dita kesuwun. Kutul ari kudu ngomong kita ki arep luru penyanyi. Oh, luru penyanyi. Kanggo dadi bintang tamu mengkoning hari perkawinan kita. Iya. Tekrukung nasi kadoan anak suaranya bocah wadon nembang. Suaranya sampai empuk banget. La ilaha illallah. Diselendangaken. Ya, subhanallah. Bapak Dea. Bapaknya Dea. Alhamdulillah kesuwun Bapaknya Dea. Kesuwun luar Bapak Dea. Bapaknya Dea. Ayo kesuwun. sapa manis sing arep ngalungi mumpung masih buka. Iya bukan mumpung masih buka ora tuh. Kayak mau Bapaknya dagangan. Dea kesuwun, Bapaknya Dea. Bapaknya Dea. Kok dalan man. Bapaknya Indah, Bapaknya Dita, Bunda Nadine. Iya kesuwun serok. Iku dalan maning nok dalan maning. Ayo beli kan mau ngurupi duit. Sing bapaknya Rolis ya kah? Bapaknya Rolis harap ngalungi. Ayo harap dalu kalungan. Iya. Kesuwun. Bocah ki bisa nembang. Bisa Bisa. nih. Suaranya enak. Lumayan. Bocah tinok. Kita Iya. singkan ini baik. Oh bocah kene baik. Duduk kayak kon Ari Senok ki penyanyi. Ya diomong penyanyi yang durung dadi artis ya Mang. Oh iya. Diomong duduk penyanyi yang bisa nembang. Bisa nembang. Iya. Tapi dan awakmu durung dadi artis. Suaranya lumayan. Anu mah iya sih Mas. Durung dadi artis kesering dadi bintang tamu kula. Oh pernah dadi bintang tamu. Ya sering hari bintang tamu Mang. Bakal dadi bintang tamu awane bae pira? Awane baik. Iya. 5 juta. Subhanallah. Larang temen Indah. Semonoku. Ya iya. Ya yang deleng jam terbang Mas. Iya. Jam terbang. Duduk kayak kono nok. Kita ki lagi butuh penyanyi seneng ning suara senok. Sampeanku. Iya. Oh Tuh iya. lihat dulu lah masalah harga ku aja kokoh. Ciranya ku bakal awane bae ku 5 juta. 5 juta. Oli dia yang beli. Arep nganyang. Priwen lamun kita ngundang senok
Ya wis ora apa-apa ri arep nganyang mah. Iya. Wong nganyang mah wajar ya Mang Dul. Iya. Tapi inget dingin ki Mas, kula Iya. mah bakal dipanggil dadi bintang tamu. Adaan sing duwe Korea. Adaan. Mbok duit Korea. Iya. Adaan ada ringkyo. Suwun. Mung rong lagu Rong lagu 5 juta. 5 juta ku. Rong lagu beli apa-apa tapi kita nganyang tentang harga. Wis rok nganyang. Seno kan jaluke 5 juta. 5 juta. Tulung nok wong dewek priwen lamun 9 juta. Kanggo langganan lamun gelem mah. 9 juta. Iya. Ayo Mas 9 juta bonusnya tak basui piringe Mas. 9 juta mau bagian. Iya. Bagian. Nah. Mang, ya kita nunggupai rege 5 juta kuone 9 juta. Ucap bener beli sekarang. Kin ki wong bener apa saking wong beli kewadahan duite. Kita ki wong bener nok. Iya. Maksudnya ki makari oli 9 juta ku. Iya. Iya. Sapa maning kina yo? Kumpulakan. Oh, ayah Aresa. Sing duwe sosis gini. Iya. Anak beli tulisannya. Oh, anak iya. Iki Oh, ga ditolong panjang adingin, Kang. kanggo kopi. Panjang Kalungane. kanggo kopi. Kopi yang go panjang. Iya. Kunok. Sebab bakal senok gelem kita ki yakin arep dadi pengantin. Kula siap. Siap. Mumpung kulane nganggur Mas. Tapi lamun senoke siap aja memirangaken mengko. Maksudnya? Karena nembe kita ki sekilas kunokna suara senok. Oh. Senoke gelem beli lamun suara tak jajal ning waktu sakian. Oh dicoba. Dicoba dikit. Ya wis ora apa-apa. Aja watir bongat ngetokna biaya tanggung jawab bakal bocakin manok. Ya wis, tapi Mas, Iya. lamun wong ngetes mah umpamane sound dicek sound ya ora kana. Suara cek vokal ora kana. Cek vokalnya pega 500 Mas. Jak pokale. Ya bayar maning sajen maning. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Harus aturannya memang kayak konon mah. Ya wis ya. Yang penting tukang sound sistemnya aktif ya, Ya wis, ya ya benar. Ya wis. Kok tadi senok iki arep tak coba dikit. Lamun senok suaranya mampu lan bagus, mengko tak tanggap kanggo hiburan ning hari perkawinane isun. Oke siap. Iya. 9 juta ya Mas. 9 juta tak bayar. Awane bae. Awane baik. Siap Mas, siap. Oke, batur-batur panitia Mbah Buyut sumur Pule. ki batur kita kabeh kini no. Ini. Lamun bisa senok dipai undangan, dibeluki supaya pada teka. Mangkonon. Ya iya. Siap, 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 siap. Benar kok, kin kiana sing ayah siapa kana? Ayah Arista sing duwe lur. Sing duwe lur apa kini nok? Sing duwe lon. Sing duwe lur agung gini ya. Lur-lur. Sing duwe lur agung kenang kentet. Sing duwe lur agung kesuwun ayah Arista. Kanggo ayah Ririn kelingan beli ayah Ririn. Siapa? Wong tersana ayah Ririn kan? Oh, yang temen kelar. Oh, beli kelingan. Kelingan kita mah. Ana maning kanggo bundai atau mimileksi. Mimileksi. Mimine Sing duwe Malaysia. Mimine daan. Adaan Oh. sing ana ning Korea, mimine Iya. daan kesuwun. Salam spesial ya kanggo batur sedulur panitia lanang wadon sing selalu kompak. Panitia lanang wadon tua muda dalam rangka unjung-unjungan Mbah Buyut Sumur Pule. Semoga sawise Mbah Buyut Sumur Pule masyarakat sawise diunjungi Mbah Buyut waras kabeh. Amin. Selamat kabeh, Amin. panjang umur, Amin. akeh rezeki, Amin ya Allah. modal lakine pada kawin maning. Ramenun. Ternyata tak dadeni sirake. Tidak deni geni. Tapi pada Tidak terpanderi, deni kaya wong ngarepan ning pawon. pada dipanderi kita njaluk kwetansi. Oh, Mas tak gawa-gawa bae kutansiku Mas. Bener. Tak gawa-gawa bae enggal panggungku. Kwetansi shooting ya kabeh shooting. Kutansi Iya. sandiwara. Iya. Tadi sampeane sih dan nanggap kulane. Nanggap kenok ririn ponakane Bapak Kesin gini ya. Iya. Alhamdulillah kesuwun nok ririn ponakane Bapak Polisi Kesin. Bapak Kaisin. Iya sing wis hadir. Salon majikan. Iya. Suwun. Nah digawe kwetansinya beli kanggo wong sedien. Ya wis. Sing arep tegawe kita
singar pengantinan kita. Oh sampean ku calon pengantin. Calon pengantin. Calon pengantin sampean. Iya, kita kan. Sing endi? Sing Junti. Kemuyu bocahku. Ah, Oh sing Junti. sing Junti. Anaknya Nyageng Junti. Si, Iya, anaknya Nyageng Junti. anaknya Nyageng Junti. Maksudnya sampean Jaka Lodra, Loh, kok seneng Iswaru arane isun. sampean sing dijodohaken karo Endang Sulastri. Nah, bener. Perjodohannya karo Endang Sulastri. Bocah sing Babadan, babadan. anaknya Juragan Suman. Ora salah, emang sira berubah ini. Ya ora weruh maning. Ya. Pokoknya sampean pengen weruh jelas. Iya. Endang Sulastriku ya kula. Kula Kita Endang Sulastri, aja guyon nok. anaknya Juragan Suman. Bener awakmu Endang Sulastri. Iya, Anakan Juragan Suman. iya, Pernah wong tuan ngobrol ya jira arep ditepungaken dan sawiji. bener. Arep dadi pengantin. Iya, Karo sapa jenok bakal lakine. Jaka Lolot. Ah. Jaka Lolot. Jaka Lodra. Iya, Jaka Lodra. Ya berarti hari kayak konon sira bakal rabine kita. Kita bakal lakine sira. Julatre. Jol. Nun, Bakal lakimu nok. iya. Julatre. Nun. Jol. Nun. Jol. Hei. Mang sekian Lah makata. jagal iki nak. Tulungan iku. Kesuwun Kang, kesuwun Kang. Lah, Alhamdulillah. Kang kesuwun ya. Untung ana sing nylametaken. Dulure Riri nawas ini. Untung ana sing bisa ninganan. Duh ngerti yakin dikaku Kang. Sulastri. Beli sia-sia nok pertemuan kakang karo sira. Beli siapa nih? Awal kakang arep dijodohkan karena pilihan wong tua. Mungkin sira rasanya bahagia. Sawis yang ngawurui pengantin lanang gantengnya kayak apa coba? Pengantin lanang gantengnya kayak ula. Pantesan gak pantesan Mang. Kita kumong bae ning perjodohan kiyen ku. Iya. Nyata-nyatane ku pengantin lanange salone Kayak apa? raine kaya wengwe. Ini. Iya. Wong kene kok kita bakas kadadar pasang pada temo ya. Beli pengen si pengantin tua. Iya. Dari siapa ngomong pengantin tua? Dari siapa? Mana sih ngomongku? Rokok kakek Jaka Lodra. Pura beli sih kita gawang gembolan ki. Kun gawa apa Sul? Kin gawa salin. Kanggo apa? Sulastri ki minggat sing omah. Apa sih di lantaran? Karena emong dikawinakan karo siraku Jaka Lodra. Nok, wong wadon ibu-ibu wis pada setuju ngenteni perkawinan kita karo sira. Jare siapa? Ki, Durung tentu. Rongokaken baka ibu-ibu ning kene mah sing akeh-akeh ku beli seneng baka ana wong aki-aki ngawin bocah ko. sing aki-aki siapa? Sira. Kita ini masih bocah. Sul, Apa? ngomong aja sira bae dong. Ngomongnya apa? Uduh. Beli sudi. Ora pengen. Bu, setuju kita kawin karo kuan. Beli. Kita ini bagus ya, Bu. Punya blesak ya. Bu. Iya. Masa kaki-kaki ngawin bocah, Bu? Sengit beli nih wong lanang kayang konon kok, Bu. Tukang kawin kono, Bu. Bakal sakit mayu ibu-ibu dikeroyok ya wong lanang. Ayo, Bang. Ayo dikeroyok. Oh, ana sing melas dengan. Kamanan. Barangnya marobongan ibu-ibu sing gede-gede ki. Asal temen kita pada beli diladeni. Dewi yang penasaran. Ora pengen. Kita mah duwe rabi gede-gede kumong. Bokat jakate jeblong gendongnya abot. Tengeli. Jol. Mong. Aja gawe pencemar nama baik sirake. Mong. Gelem. Aja karo kita. Perkawinan Sukiki Sulastri. Ya ganti bae wong wadon sejene. Kita ora temen karo wong wadon sejenku. Sing sepantar coba golati. Emang kita ne pantar sapira sih? ana sing sepantar sampeyanku. Siapa? Tak luruaken. Bu, mene Bu. Ini Bu.
kawin. Iku, yuk gini gak? Kita aja. Kita nih kon kawin karo wong kuwen. Bu, ya pada dengan Esuk kawin sore disembelih. Bu, di kamar ngece ya bu. Wong lanang mongkon ku ngece. Mong di kan orang pengen mongkok sekian deka. Di perangsan yang bagus. Orang demen. Balik maning ayo bu, balik maning. Ajak kosi ke poyu-poyu ibu sampai laro wetenge jeningan nang gebuyu baik. Aja sembarangan sih. Aja sembarangan apa? Undangan wis dadi. Enggak umbar. Hari perkawinan wis dadi. Bagen. Karena ngapa sira ngomong kayak kono? Karena kita nih orang demen ning Mangsa olianok sira milih laki raising model kayak kenen. Wong pule kilang raising model kayak Ya kenen. lah kamu boleh mah bagus-bagus. Sira karai kayak tekek. Mataku si medono, lampene monyong. Angot baka melet mah, Mang Dul. Kayak sesek nyaklop lamuk kah? Taklop. Nok, rungo kena. Baka wong wadon milih wong lanang, milih calon laki, aja ndeleng rai, Ndelenge apa? gelindingan. Bocah ki, Ya, ada gelindingannya gundul. gundul-gundul. Udah getak. Ayo balik. Balik mendi. Ai, balik mendi. Jangan lodra. Kita mah beli bakal balik. Bakal balik mengkone dikawinakan karo sira. Arep konsil arep mendi. Rongokakan kupingnya sing ngambak. Endang Sulastri daripada dikawining sira, bagian sora dadi perawan sunti, beli payu-payu laki seumur gurip daripada engkau dadi rabine sira. Kone barangnya kita dinggoning sira. Kone pada korengan. Une barangnya kita nana lugute apa? Jangan jangan gamang. Diwaremong. Maksa be pengen ngawinku. Sabar, aja benak tenang. Sabar. Beli kena sabar. buru-buru. Tenang. Sabar tenang, kau dilat maning dipasang ning dalan, dilindes ning motor. Ya kita kan suwe-suwe nih, aja ngimpi, aja ngayal, bisa kawin karo Sulastri. Beli pengen kita dua laki tua kayak sira. Beli sudi dunia karo akhirat, prek domprak 17 bal. Wah! Seneng wong kene mana wong dipoyok iku. Jangan. Barang emang laka sing gelem mudunku barang apa ada pengen diperkosa nih kita sing Hey. siji. Ayo. Trongo ya ku. Alhamdulillah. Oh, doa. Ana sing kewedin geding tuh. Iya dengan. Kita pengen sing gede kayak kenen kita ya. Anda Melayu B. Ah. Melayu B. Ayo. Bin Harapan Melayu B. Dul. Dul. Sing gede-gede pada mingselep. Pada kewedin. Ya kayak blodok. Ya Allah. Pada Yusuf. Dul. Dul. Perkawinan dina wis dadi. Tongtonan wis dadi. Ya. Sira berudek omongannya pengantin wadon. Heeh. Bakal kayaken bahaya iki. Iya. Kita marep laporan karo kanjeng ibu. Iya. Berarti ibu karep gawe izin kawan wirang kawan kita. Bu, ibu, pengantin wadon beli kelembu. Ah, Satu sikap. Betul paning. orang peda teman gitu. Iya. Orang ladeni.